Ikon-ikon iki nek akeh gayeng do blendring kabeh. Mas Sri aja ngoyo apa Mas Sri? Ada. Aku bilang guguran iki yo. Cak guguran aku ki Pak Woyi. Aku tolong ditekno. Kamu, ayo wong, tekno. Aku lara lah. Aduh, keguguran tenan aku keguguran tenan iki kok aduh bau rambutku piye rambutku. Aduh. Iya. Sri. Iya. Saiki ngenteni sak lagu meneh mengko terus budal mlebu ya, Cok. Karo ngenteni Ya, iya. Ngenteni Pandawa. Wah. Ayo Sri, Eko ke Sri. Kurang apa aku iki gene tresna ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripate iki wis ra bisa tak kedepi yen waras sliramu jejer dheweke lali aku yang nyadek wanita liya sampai bawah bojone wong telu rasa tresno sliramu. Ayo Sri.